Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina walina wa anta baraka rabbana wa ta'ala wa sahabat rasulullah juma'in barakallahu hamdan tabinu syakirin kandan na'imin hamdan yufafi ni'hafi yumita ya Allah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalika wa tiqaqqalim sultan Allahumma sholli sayyidina wa maulana Muhammad sholatan tujri jaba akhwa taqdir jamil hajat wa tatarana bin say wa tarwa wa tubarimuna bi asrul hayati bataman Allahumma inna salaka min khairin nabiyina Muhammad abduka wa rasuluka wa rabbika min sayyidil sayyid wa man sallallahu alaihi wasallam Allahumma ja'alni wa ja'alatana min ahli ilmi wa la taj'al min ahli khair wa la taj'al min ahli du'a wa la innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma inna salaha kajatina kajatikum wa umina wa umikum kajatipun sokibul hajat muga saketok kesang istiqomah panjaga suwata tak iman ibadahipun ya Allah Allahumma tawil amarona wa sabudubana wa sabit imanana wa kasik amarana wa wasik riyaqonibuna wa inda kawijana wasil umma qasidana filatini fi dunya katal akhirah watila nabi iman islam ihsan kusnul khatimah Allahumma ja'al qalu la ilaha illa Muhammad rasulullah inna amruhu idza arda qulallahu ku fayakun Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Terima kini kuno tidak 2 meter gila. Alah bekane senang kemis. Iya. Kudu pedhot muga-muga Gusti Allah ngijabahi gawe aku karo kowe keger kewarasan jadi ya. Ayo salam-salam sik ya karo seragukan kersa Bapak Wito.
Bapak siapa? Bapak Tata. Ngono ya mangilekna tadi nih. Wong iki wong kene kok. Nggih, nggih tepengaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kula wendeng kalih tembem nggih betul tembem saking tlatah Dongori mriki. Asli kula menika nggih Demak. Mboten mriki. Tahu disebut kalih penjadipun saking Bulkaja utawi bapak nika wau sinten Bapak Kasento. Dari ini lho kok ini melu jedak-jedak ini deh. Kapuringipun panjenengan sami. Oh iya tak borong engko aku ngono. Aduh, abang dia meniran. Terus omong apa iki aku tak buka lah. Udah menu ora tak buka tapi engko. Lawang jenengane di nguri-nguri kabudayan cilik gede nang tuwa kuwi ada isin. Iki ya dijunjung karo negara di bane ngene. Ben koyo ngene lesian ya ora apa-apa. Ya ben wong sing guyu ki milih seneng, wong guyu ki seneng. Ngono. Ora guyu berarti ra seneng ya, Dik. Semoga-moga iki mau kita ndongake Muhammad sak teruse Muhammad sapa ya didongake. Moga-moga dadi bocah ya, bocah sing pinter. Patut runtut karo wong tuwa, sanak seduluri, tangga teparone. Rak disengeri wong tuwa aja mbantah, lamun meneng fa insyaallah dadi putra sing saleh. Ngono. Oh alah aku omong kok ora dianggep. Oh alah Gusti. Pentul karo tembung didadekke siji. Nyegat kahanan iki mau bar utawa bar disedegahi dibadi koli pangucapane ibu simbah suwar almarhum. Pak insyaallah dikoyok-koyok ngene iki. Sapamu? Mbah Wir. Oh, ya Mbah Suwar wa Mbah Wir. Sing penting no alam bariah ki ya didongake donga dinunga. Wong ndongake wong mateng wong mati tadi ora ana ilange. Iya. Iki lho mbakne ngene, sapa sing ra roh? Asline sejatine ya roh. Didepi karo putune kuwi mau. Arep Mbah Suwar kae apa nek pojok. Ya Mbah Wir Mbah Suwar. Sing penting ora ganggu. Lho ora dikitokke, kowe panjenengan mesti kibur. Mesti playu. Rajana milik sembarap menengke pikir atine sing dalem nika teng pojokan. Kula sembarap Mbah Suwar. Lho mboten ganggu. Nah, iki ditekokno gara-gara ngene iki supaya ditekakno karo an iki lho. Iki apa jenenge singa-singa iki nyegat mbok ana sengkala, saka itan, saka kidul, saka kulon, saka lor. Iya dibalekke. Ya awake dhewe muga-muga ya ndonga dinuga karo sing duwe mangko gati, awake dhewe sak rombongan kanggo sak bibaripun ora iku tak ngarak diweki slamet ora ana langane. Heeh. Ayo teluko barongane iki wis jam pira? Jam 1. Ayo le, dimulai barongane le, ganti. Ya salah. Ilah, iki. Arep mau Mbah Suwar kaget. Ampun kaget, Mbah. Nggih salam taklim kula, Mbah. Anak bae Bakasno demit-demite Bakasno omong jebolo rene aja gila pentul nang kene
Ayo, tantangku. Kowe mlamun toh mrene yo. Lamun toh mrene yo toh lamun yen kowe bisa. Ya jatane ya bisa wong ditanggap. Ya sing penting aja ganggu. Hei. Ayo, aja ganggu putu-putu wayahmu ya le. Hei, kowe kena nganggo dolanan ora etlata dongor iki le. Izin danyang kaki danyang kene ya le. Hei. Ayo. Ayo taboy le. Ayo. Tanjak lor kidul itan kulon. Oh. Oh. Ayo, baru kali ada biru dan cair deh. Wah, setanane dumet-dumet ada selikur. Ayo, ngumpul. Ayo wong dongeri. Oi, lah. Wah. Woi, ingon-ingone bakas dulu. Nah. Ya ada sing gering, ya ada sing kelamu. Yo. Wah. Iya. Wah. Wah. Wis dumugi mong Sakala. Tumawai kodrat pawasane Gusti Kang Maha Kuwasa. Nalika semono
wonten jalma ingkang gegirisi Sang Bathara Kala anitis sawujud Buddha Kasiti rambut gimbal ora-ora sinampir pundhak kiwa lan tengene Siang modot sak lesung-lesung dalane kang kanggo mrawasa bosah Sukerta bocah untang anting uger-uger lawang sendang kapit pancuran kapit sendang uga sak panunggalane alisan nguler geni pindha ning daratan netro mencorong lir kadya sumur sang Bathara Surya tutuk mengongo sak lenge go kang cinawisi Dupa Surya minangka sajining Sang Singa Barok kanthi semeblake temeti Sularsit minangka awal-awali budhaling barisan Sang Singa Barok Singa Makarya
Thank